Pak Pong semprong bolong untuk aduh. Boyo, abang opo iki? Wow. Waduh, iki mobil anak kadal. Dawane anu. Alah ora waninan. Ki bayan apa poker loro iki tadi. Ayo satset lu gendang lenong jene jagoan kok. Lagi. Anu opo ki? Winto. Koyak-koyak tempe. Hilang. Tempe Melayu dia opo? Tempe gem. Oh ya nang ndi. Tunggu. Ora kan kanca dulu. Tak sih. Anu siapa tak? Lho, kok ngono kuwi piye? Piye? Piye ta jenenge? Yo kita kok piye? Masuk itu ke? Oh, oke. Ayo. Nesu ya aku. Jenenge wis dolan kan Desa Bawang. Nesu iki nesu ya aku. Wis, aku nesu. Goblok. Lagi piye iki? Datang di golek anu. Berarti golek koyo Bahagia apa? Kok tinggi? Oh, lot. Nyaran mobil iki. Yo colong iki. Oh, lope. Kono. Salah. Ya, tetep. Melu aku. Oh, nosol we ya, we. Tak dhisik milih-milih kasihnya. Ya kok ide apa kandene ya? Heeh. Sendale dinggo ora dicangking. Siape ono tre iki. Dari saya burung. Iki tugasmu golek mangsa. Itu gampang banget. Payu. Memang piye HP tenan iki? Komporane iki paling entuke to rokok tok. Nek HP kae durek. Kowe golek mangsa. Oh iya, siap. Ono ana wong Oh, gampang tak perseni kowe. piro berapa persen iki? Yo setengah wes. Deal. Ya, deal. Kone pirang nek? 2000-an. Saya untuk loro yo. Yo ora apa-apa wes. Apa mbok duwe itu? Iya. Matane juga duit. Mamu pira? Tetap jalan. Yo, Tuku ya. lu tau yo, ora tau yo Berarti papat ya Les di Mas. Papat berarti. Itu dong. Bismillah. Bah, biasanya ki warna biru ki. Favorit. Iki kowe entuk kudune. Wih. Walah, usane tuku meneh. Tuku meneh. Jajal kowe sing milih saiki. Papat. Oh iya. Telu. Telu ya. Biasanya nak kok kene iki persene. Iki. Hah? Iki kok. Iki lho apa ya? Iki. Yo, manut kowe aku ki. Nyati sonen kok ngono. Ya, itu rentok piye? Iki nak rentokne piye kok? Enggak. Nah kan tulisannya buka lagi. Ya orang beruntung. Oh, terus tuku meneh. Lu antek penting Ora apa-apa.
Iya. Iki kopi ya. Iki kan kuning wes kudu wes. Akan ganti. Enggak. Tambah. Wes. Tek mau tinggoraan. Nah, tapi bohong. Iki berarti tukang Sisine. Wes sampai telu ki. telu no. Iki 500 kok. Jine. 500 nak 2000 ki lho entuk. Ben, ora nek. Wes ya. Kok paling bareng yo ora cawi kok paling kok ora iso. Itu iso tuku ora milih kok yo ora. Ini langsung lho. Dia wis jos-jos kok iso. Lah. Untuk tenan ora iki lho. Komplit nak ora entuk tak gajul. Yo. Wah, langsung A1. Tenan ora. Papat. Waduh, ke. Ya lo suruh papat. Kuna seperti itu HP lu. Kok pinter kowe. Ya ini. Wah, kowe Wah, ya jika kele. Gue ya ben Sekolah ngopo kuwi. Kowe ngujo ora cewek kok gong. Ya, yo. Iki anone. Gusti Saka sang Saka kok. Ki lu sono HP loro. HP. Rokok isih yang nomor 5 belong telu loro Papat jie. meneh. Papat. Gong, langsung gong. Laris manis. Lah aku ora entuk nek piye iki. Entuk. Orang bakal ketok buin tak intek. A1 iki. Iki ngomongnya enak ini. Yang pulangnya enak ini. Iki. Set. Masuk ya aku ora entuk terus kan. Ratot-ratot. Lambene. Semayan entuk rokok rokok. Ya mulai kudune iki. Tak dite adol-adol apa ngono pitik apa. Aku entuke kok beli lagi terus. Ini kandane tanganmu ki mampu telek. Wah, engko terakhiran aku kudu entuk ora entuk ya rugi ya. Tuku lotre yo sing regane 1000. Lek aku tuku lotre iki loro karo iki. Yo, nih dite. Papat berarti to. Yo iki yo. Iki tak. Nyatison kowe to. Ndok walas. Kiwing rokok yo ah. Saya melah ndi yo. Saya oke yo. Oh iya nomor 5. Oke, 5. Rokok meneh. Lah kowe cah cilik entukan, aku sing tuku wetmu kok ora entuk. Manganmu opo? Sego. Oh, alah, campur sedak. Iki mangane dedak kok, Nang. Iki kadung ngelong dasku, ya borong kabeh sak kabeh. Wes tenang wis, sono HP telu ya. Entuk A1. Yo kabeh. Kalah becak cilik. Dong. Lah yo kowe melu moto lho. Terus Oh. Waduh, di masa di burung kabeh rata kaya kamu tak akal kok. Aku bilang berarti toh? Berarti. Baju lali persen 60. Siap. Kowe sitok, aku siji. Ayo. Awake dhewe kok anu Mas Teng kok anu. Goblok kok balapan kok kok. Lah yo, salah duit mau butuh kumangan malah enak kok. Yo, bersih-bersih. Sajak temen HP telu kok yo angel meno. Kok yo ora ana nomor sisan. Podo ki. Walah, jajal lah. Iki abot. Oh, abot ya. Jajal lah. Mawa.
Oh tenan kia pet. Tapi nih sedikit, nah ono, nih. Oh, Gua lah yuk gur handset kok. Ya buka. Ya buka kowe mosok sing nyekel kowe kok. Lu Aku tak buka iki. Ayo Ber, buka bareng. Kok iya abot kok. Lah mesu. Angan tak ke kowe wis nyok. Ayo nyampe iki. Oh iya angel men iki. Angel kabeh. Oh alah. Woi HP iki. Loh, mosok isak Oh, wadah aku sing to? barang pitik modar kuwi. Oh alah. So, iki dihapus itu kan dodol lotre.